Guguke niki mboten nyokot nih, Mbah. Mboten. Gadahane anu riku. Nggih. Tunggale pinten guguke? Bukan asale beto keng pundi nonton apresa-apresa niku pun luncur enten iki niku. Nggih. Guguk. Namanya siapa? Guguknya. Adik, namanya guguknya siapa? Dogi. Siapa jenenge kan? Mopi. Kucingnya. Mopi. Kucing. Niki mboten kerah kalih. Mboten toh. Niki. Mboten napa dituwapo niku nggih kalih kan? Kiyep lah. Lagi. Lagi juga gambarmu ya? Niki jantan apa betina? Anu, jantan. Jantan betina. Iya, jantan lanang. Gonggongin apa ngeten iki? Dalam Gonggongin apa niku, Pak? nggih enten apa-apa digonggongi. Enten ayam iki digonggongi. Nggih. Kucingnya kembar. Masa ya? Rene, duduk. Dikasih snack.